Ini ngene lho Mak ya. Semua pekerjaan itu mulia karena ada niat. Masalah rezeki wis enek sing ngatur gampang. Oh lho. Yang penting ade kan wis berusaha. Lah kowe ora tau berusaha mek sambat tok. Gusti Allah mek pikir dapuranmu tok. Sembahnya ora tau, penjalukan ora karo-karuan. Berusaha ya tuh ono ngono lho. Aku ora gengsi Mak. Dadi yo dapatku kan cilik sing ngene iki sing gedhe nek aku kan. Biyen sing ngene iki sampe saiki. Dadi aku ra iso ora gengsi. Gengsi yo keluwen lho. Matengmu kembung mati.